ana sing ngersake Mbak Lintang Kairo ki duet karo Mas Gading. Lagune apa? Ya ning Tawang ana, terus sarung jagung mau ya ana to, Mbak. Karo jenang gula to? Nggih. Ayo Mas Gading, ayo kancani Mbak Lintang Kairo gandeng ki duet ya jumeneng. Nggih, wau sampun nganu kadose. Pripun? Nyawer kadose wau. Apa nyawer to? Sampun. Sing nyawer sinten? Nggih, Mas. Sampun. Oh, nggih niki. Iki saking sinten? Saking Oh, saking Mbah Mika wau, saking Mbah Mika wau saking tembang lagu, tembang menika wau. Oh, ya ning Tawang menika ana wau, Lintang. nggih. Saking Mbah Mika Semen iki nggih. Oh, nggih. Monggo ditampi niki hak panjenengan karo Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mas Gading. Ayo Mas Gading karo Jumeneng nggih, Pak. Mbak Lintang Kairo ki jumeneng wong iki niate sing di anu kersake ki panjenengan. Gandeng iki malam Minggu begadang. Ayo begadang. Ayo Mbak Lintang Kairo dasar dina Dasar dina malam Minggu. Oh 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 Wah, sikile isih nganu isih jempole isih gawe cempala. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Kairo, mbok menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke cempala ki ben dipenake Mbak Lintang. Gimana Mas Gading udah ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang. Nggih. Jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ni adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Wah nang ngene anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo. Lah pripun? Jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didulane tinggal turu. Ah kae iki liya meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang mayang. Oh. Ya saka Mbah Mika Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawang ana Lintang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane dikandani karo Mbak Lintang. Neno neno. Yen ning Oh. Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas? Masa kamu lupa sih? Oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus aku ngenteni. Malah kaya tatap mata saya. Ya dioper oleh Mas Gading, cakepane apa? Neno neno. Marang Mega.
Bare. Marang mega ingang kosong son takon war taning reki Yo, kon gentenan Mbak Lintang. Cakepane Piye iki apa? terusan? janji-janji Mas kayak sama lek janji-janji ning nggonku Wah, kayak piye iya. ngelingi apa ora Wah, lek saiki kena kaya eling. apa Wah. jengi kaya apa Ya gak yo medun yo. Sing jenengane wong lanang ki aja ming apa no? napa Sing jenengane wong lanang ki aja ming aja ming janji Nah. lho piye Yo medun yo. nyandi Dinar Mas. ngopo? nyandi Nah, manut. Janji. ayo tak tonton apa piye tak tonton apa piye Yo. apa nyawang bupras ben semangat Mas ya lo aja tenan ta dipeleti lo Deni. Janji. janjiku eling Nah, ngaten niku, Mbak. Oh, ala iya. apa rendang nyanyi mau Kau wis kok wis janji-janji weling ngomong. Sumedhat ras sing tias Kele. Napa? Sik nyaron kele. Napa sing nyaran? Bringas. Wah pengen kuwi Mas, ben kayak dhewe ta. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang, Nggih, pripun? grup karawitan semene kae iki Nggih. sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no Mas jenengan. Sing Saya 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasopo ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan ya iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembangnya mengko gentenan lho iki. pon Lagi. Mas Gading full mawon Weh. Apa jenenge? Duet. Angko Tembangnya. bayarannya dibagi lur Lah Mas. iya. Ayo iki sawerane iki Piro, lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kuwi mau 500 kayak dititipke Mas. Mas Agus sak kuwi mau. Dihitung sik. Dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah iya. Ayo semulai. Jere kangen mbasan tekan kene ngantuk piye to Mas? Surang ngantuk ya. Lah Kok kuwi ekok mau gimik.
Gimik acting. Boyokku loro ya. Iya toh? Piye toh jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye, Mas? Loh kok mapan ki piye toh? Yo. Nyanyi, Mas. Ya ning. Kuwi to. Ya ning tawang. Lintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Barang nika ing angkasa Kang Mas. Sontakon ki pawartamu. Pisan wae Mas terus suwuk. Ya, yo. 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 Apa diling-eling cakepane? Kandhani Mbak Lintang. Yen ning tawang. Yen ning tawang ana lintang. Sing saka Mbah Mika Cemin Gunung Kidul wis yen ing tawang. Masih ada lagi mbok menawa sing mau WA ngersake apa mau duet sampean karo Mas Gading. Jenang kula. Nek jenang kula hafal ya, Mas? Anggere ono. Iya, dibalik pelek barang, Pak Di. Lirik. Pokoknya sing ngersake duet Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo ben dadekke siji sisan. Nggih, siap. Bawani apa, Nok? Mboten napa? Dibawani apa? Nganggo bawa ora? Langsung ke mawon. Oh, langsung ya. Mergo mau yen ning tawang ana lintang ya wis bawa, ya saiki langsung wae ra apa-apa. Mboten ngagem bawa langsung suwuk mawon. Ya piye? Awong celuke urung kok suwuk langsung suwuk. Sing kedua dindangduke ning tipis-tipis ya, Nak ya. Nggih, siap. Ya. Sing arep buka sapa wis ben kono ben kangsan sing arep celuk sapa? Ya, sapa. Mas. Moga. Lho kok ming munggah-munggah. Aja lali marang aku iki Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
ora kok. Aku iki. Nggih. Apa kowe pancen ra kelingan jamane debien koni Yo, sing kedua le nembang bareng ya. Dalang. Sing kedua le nembang bareng. Sing apik kon bagian aja ngono apik banget. Ah iya, piye? Apik piye? Mas, tenan to. Ayo sing jenenge Piai Nom ku ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis telu iki sing dipanangkani. Isih ana siji Sarung Jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Iya. Sarung Jagung napa duet mboten? Iya, duwe. Ayo ora tenan iso. ora apa-apa. Yo, Sarung Jagung buka bonang Pak Joko. Ya menisan Mas ra apa-apa.
jago rasane batan tresna yen kan berasa tidak kaya setan sarong jago ngapotera saku. Iki mau sida duet ora iki? Sida, Mbak. Oh, sida ya. Sida. Aku ora pati ngrungokake. Aku ora krungu kok. Pak, gaib niku mau wantene. Wah, jan nyenengke. Ya muga-muga langgeng ledo seduluran. Kowe ora mung seduluran ketok enak iki. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Syukur nek Mbak. Pangestunipun panjenengan. Nggih, Mas banyu milih pangestuku. Wong panjenengan ki Mas Gading ki dalang yoja. Nggih. Kerepe ya sok gagrak yoja ya campur-campur. Nggih. Saka panjugaku ya sok Mbak Lintang Kairo ki sering melu Mas Gading, mula ya ajar srepek-srepek ngayojan kaya lajeng ngayojan. Siap. Oh, takon-takon karo budi-budi karo tante-tante ya. Oh. Pokoke didukung lahir batin ya Mas Gading ya. Nggih, Bapak. Ya matur nuwun Mbak Lintang Nggih, Kairo, matur nuwun, Mbak Mas Geter. Gading matur nuwun. Nggih, matur Bar niki sampean arep mandhap tak rilake ta Ala apa. mboten kula ngentasi Mas Gading. Sak mobil to, Mbak. Tak mobil kok. Lah kepiye? Jejer. Lho. Jejer ya Mas. Ya ning buri kujengan penak tangan. ya. Ning buri penak ya. Ah iya. Nyenengke, heeh. Wah, lah kepiye to? Engko nek jejer karo Mas Gading, sopirmu bareng to, Dik? Heeh. Kon nyetel tip sing seru banget. Matur nuwun Mbak Lintang Kairo karo Mbak apa Mas Gading. Nggih. Iki sawerane iki mau 150. Ha to? Gandeng aku apa kuwi Mas Gading 50. Mbak Lintang 50, aku dalange 50. Pas Ah ya. iya di wong telu pas to ora. Kowe mengarep ngakali. Kowe lah kepiye mau tak nggono mbake sing tak nake cimut mau. Pelok nembe dienggo lagu penutup sore maono sing ngersake lali janjine mengko ndak sing tukang parkir barang do gelo wong sing nom-nom ngersake lali janjine. Sapa gong? Kowe aku nek durung nampilke si cimut ki rasane kaya durung lega. Mergane terutama sing demung kae sapa Pak Guru, sapa Mas Linggaki ngefan banget karo Mbak Cimut. Ayo. Ning yo dikancani ben rata sapa? Ben dikancani mamake Neti karo Mbak Saras. Heeh. Karo Mbak Anting mergo iki sesuk kowe iki bakal ngrawuhke kanca-kanca Ting, mergo tanggal 20 kowe arep resepsi arep pernikahan. Ya murah ya bengi iki dipeng-pengke temenanan. Ayo Mbak Neti, Mbak Saras, Mbak Cimut karo Mbak Anting. Sepote apa? Sepote nganggo sepot sing bal-balan Mas. Monggo Mas. Wes do tampil iki lali janjine. Oh, lali janjine arep dibawani ora gong rasah. Kowe mung arep ngetokke nek bawani karyamu to ora. Ora apa-apa sapa-sapa wis nganggo iki klebu kondur kedaton sing ning ndong. Wah, sing ngebar sapa-sapa nganggo aku nek nyetel YouTube kuwi. Mas Gilang yo nganggo kuwi, Hening yo nganggo kuwi. Wah, sapa-sapa nganggo. Narpa yo nganggo kuwi. Wis ora apa-apa aku nek gawe iki nyenengke aku nyimak YouTube adikku sing ngendang kuwi nek mayang ya naskah ya sok nganggo tekku. Sing demung ya sok nganggo tekku. Ora apa-apa aku tukang gawe donggo golek duit wis ora apa-apa wis. Aku ora njaluk dipunjung ora apa-apa waton kowe iki do berkembang, kowe do laris lahir batin aku ora meru tak dukung lahir batin le. Iya, heeh. Rasa nganggo bawa. Sing penting sing Mbak Cimut kuwi sing dadi Leader. apa kuwi leader sing joget? Sing joget manut. Silahkan ke Mut depan. rungokke mut.
Nggih. Kowe sing dadi leader iki sing semangat joget. Dadi contoh karo mbak-mbakmu iki. Ngoten, Mbak. Ngono wae. Mergo kanca-kanca pengawit ki asline nek ana kowe iku do semangat tenan. Wah, alhamdulillah. Asli. Kula lek joget sing total. Iki pokoke kowe tak dapuk dadi herder mbeng iki ya. Napa? Herder. Herder iki guguk. Leader kok herder. Leader, nggih. Tegese dadi pengarep. Yo, lali janjine. Ya. Asile ngarep-arep bubur iki mengko nek rampung. Ayo bar iki mengko sing lagu kedua rada sesek. Mangsa barang si sapa kuwi Hafizah kuwi? Heeh. Ah jenenge asli iki sapa? Anisa Hafizah ta ora? Heeh. Wis ganti ya, Pak. Asline sapa ya jenenge? Pun ganti. Ganti apa? Catita Unicorn. Wah, apa? Catita Unicorn. Wah, kapiken jeneng kok sing Loh, itu apa Pak artine? piye artine piye? Artine Yuki kuda poni. Cantik, lucu, imut. Ning mengkal-mengkal. Kaya jaran maksudnya. Yo lagu kedua aku rada sesek lho iki. Hati lho. Ayo. Jan-jane kowe
Wah. Mesa isih ana susulan meneh apa saka panitia sing parkir-parkir kuwi isih ngersake lagu penutup liwung iki mu. Ya wis mengko ya. Wah wis. Ya wis ra apa-apa mengko ndakne gelo wong iki sing do nanggap sing do ngersake ra apa-apa. Ngono sing dikersake Bu Prastiwi wis oleh saka Pak Lurah mau. Yuk lanjut. Janjane kowe nang Asik. Ayo Bu Prastiwi langsung Yo. Prastiwi. Yo. Langsung liwung. Tibuk yo. Nyahi segara datang pita ngulake hatiku. Ya. Matur nuwun, singkat padat pokoke. Ayo wis matur nuwun iki jane wektune sayang uyak iki ana sing ngersake jineman glatik glinding sing dikersake Mbak Lintang Kairo. Ketokno aja mung nembang tok. Nggih. Sing klasik-klasik ya ketokno nek panjenengan kuwi duwe skill sing ampuh. Nggih, Bapak. Menika glatik glinding saking Bapak sinten wau? Saking Pak Duko. Bapak Duko, Bapak
Bapak Franky. Oh, Terus nggih. saking Pak Yaroni ugi. Siap. Pokoke sing sepuh-sepuh ngersake glatik Glatik gending. gending. Niki ngemutaken kula kalian almarhum Bapak. Kok ngemutaken? Nggih riyen kan kula alitane nggih kene nembang ngeten iki. Kualitane biyen glatik nembang gending. jineman glatik gending iki. Nggih. Wah, cocok iki nok karo dienggo ngeling-eling ya nok. Nggih. Dadi ketokno kabisanmu ora mung pinter bawa, ora mung pinter nembang cara Jawa Timuran. Nembang sing kreasi-kreasi ning klasike ya udinen. Nggih, Bapak. Coba kaya ngapa aku kepengin krungu. Kowe nak glindingke glatik kepiye? Coba glindingno. Neno-neno Kinu pita kangku kila aranira glatik glinding angliling ngolang-aling tang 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 ya bapak salurutan genira pati pangan cukat Turya kacek nano nano glatik timbang ning pipinya lanang karo wadon cucu abang beranang manuk podang layang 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 ngelayang layang ing dhuwur pang ya bapak wulu kuning seleret irang tur mantesi. wah luar biasa jebul klasike pancen ya wah Nggih, pangapunten. merantasi Nggih, sampeyan dangu mboten nembang niki lho, Bapak. ya mulane kuwi suwe ora muni iki terus dionekke meneh sing tak karepe ya ngono kuwi ya Nduk ya Nggih. panjenengan kisih enom heeh mula sing diudi iki klasike ya diudi dhisik Nggih. mergo saiki akeh lho Nduk akeh piye akeh lho sing jenengane ming paitan sanggulan mung lagi iso nembang lagi iso nyanyi karo megal-megal ning wis oleh label sinden. Sing tak karepe ya ngono ya senajan nembange pinter jogete pinter ning nek iso klasikan ngene iki ya iso jineman ya iso nyindani srepek. Saiki panjenengan isih enom, isih ayu sesuk genepe sampean umur 50 ngono wis ora ana sing nganggok. Nek sampean iso ngudi klasike ngene iki, wah sampean umur 50 sesuk isih digunakke contone kaya Mbah Pastiwi kae lho. Oh, nggih, Ibu, sugeng dalu, Ibu. Wae nom-nomane ya kaya panjenengan biyen. Malah nggih mila, Pak. Wae biyen sok diundang nyanyi dangdut barang. Ning bareng saiki arep isih sepuh gandeng klasik ya mateng Nggih, isih tetep klasik. akeh sing gunake. Nggih, larasane. Iki mau jenengan glatik glinding bagian A. Nggih. Ana patang bagian tuh ABC to, ABCD Nggih. to. Saiki bagian sing B kuwi bagian dolanan manuk. Ya arep panjenengan kirung kulino dolanan manuk. Pak mboten ate kula menika, Pak. Ya maksude iki cakepane kak bahas babakan manuk. Nggih. Mergo kuwi para mong tani iki lagi padha nggarap sawahe ning sawahe digodho karo manuk. Mula terus leres. dicandra dadi jineman Glatik glatik glinding. Yo saiki ngolah manuk kaya ngapa? Manuk emprit pri
Lah kene ya cetha muni manuk emprek ngono. Meneh no, manuk meneh no. Manuk. Pating cruwit-wit calurutan ngene ngobati pangan ambiu padha ambiu padha ambiu padha ambiu aning sawahan nyucuki parirayan nyucuki parirayan deliane ning patokan konangan bapak tani mingak mingut ambes sengut nuturi parinenga bagian B wis ngolah manuk, bagian C ngolah manuk meneh. malih Pak Maneh. Manuk meneh ya. manuk petet Diet. diet Lah manut kuwi nek dipencet muni diet. nggih Heeh. pating cruwet-wet Awas nduk, kene iki bagian rangkap, hati-hati. Nedet ndang tok deket gendang hita kiling kita. panjenengan sing ngendangi mawon nggih Wah, aku mung nganggo cangkem kok iki mengan. lah nggih Hati-hati rangkep lho. Nedet. Rarabatan Merambet turut ngapang Ngerambeti sepirang-pirang Walau ijo Cucuk abang Lho piye? Adate sing ngasta gampang kae sapa? Pak Di Bima kae nak nyeluk panjenengan Pak Di Bima. Oh nggih, Kae Pak adate Didi iki mah. nek gampang ki lirih. Pripun? Ning mergo sing nembang sing jinemke panjenengan wah terus ling gampang gelem seru. Wah. Semangat nggih Pak De. Terus iso gandeng rada sesek terus. Wah, gampangane iso kemitil. Heeh. Kemitir, ae rada celak kok ya. Heeh. Ya, Pak De Bima nggih. Mingkari sing bagian D no, sing kari dhewe. Nenana ano. Manuk blaka nggonmun lita delak ninta kodok cucu mepet tangga anjet jarane ngetaledo angalire ngulati sandang pangane Wah, jan nyunyur penak banget nuwun ya Nam ya. Heeh. nggih Bapak Sesuk meneh nek ketemu karo Simbah, aja muni bapak, Simbah ngono ya. oh nggih Eyang, eyang grandfather. Ah. Sesuk nek ketemu Simbah meneh, saiki Nggih. glathik glinding, sesuk ganti jineman klambi lurik ya kena, Wah, nggih, siap. uler kambang ya kena, siap terus jineman Kandhut. mari kangen ya kena, Oh, kandhut ya nggih. kena. Wah, pokoke werna-werna. Pokoke sing klasik-klasik iki kuasana-ana. nggih siap Matur nuwun mangke malih niki diselingi nggih. Mergo iki ana susulan layang. Saka sapa, Gong? Tak wacane, Bos. Ketua Panitia Merti Dusun ajeng nyumbang lagu. Asmane sapa? Bapak Supandi. Oh ya, diselingi dhisik mergo iki ketua panitia. Monggo Bapak Supandi katuran minggah wonten ing pepanggungan nyaket mriki, Pak. Yo Pak Supandi ben kek munggah neng pepanggungan kene. Tak tandang dut kendangane. Ekel
Ayo Bapak Supandi. Monggo Bapak Supandi, wong niki kula nggih namung sak dermi nampi nawala. Bapak Supandi, ketua panitia. Ayo Mbak Sarasa kurung-kurung suaramu nggih mau. Siji loro telu sikil gedruk. Apa piye? Kali aku cakepane. Tekan papat, aku kurang e. Oh, ampun kondur makane sapi ya. Wis ayo bacutke dhisik. Siji loro telu papat sikil gedruk Nenonino yuk. aja nyarok barang iramane aja berkagak semua ajakan Ya, matur nuwun. Tiwas tak panggil aku ya mung sak derma nampa nawala ketua panitia merti dusun ajeng nyumbang lagu Bapak Supandi. Jebul nang ndi? Jebul wis kondur makani sapi. Ya wis ra dadi ngopo. Mbacutke meneh. Teruskan akae. Dara Janaka ki arep gaya wahyuning malah ming mandelan wae mula terus diceraki bapak. Tunjung pangterate. Oh, wis ngalila wantah sang Badranaya angracut ajiman colo wenang ukut Pancandriya sayekti dewa utama pamonging kang para suci aduh lae aduh bandara
dadya hayuning bawana mlegegeg ugeg sadulita mel Den pripun Gus kok malah mendel niku pripun mongko jarene sampeyan ajeng ngesti kanthi teken lan tekun pangidepe murih kasembadaning sedya murih enggal saged kadunungan Wahyu Pulung Ratu peranganing Wahyu Tri Margajaya inggih Wahyu Tri Manunggal inggih Wahyu Tri Manggala Den Kakang Semar kaya mangu-mangu jroning rasaku nggonku bakal nyadang tumuruning kanugrahan lho kok ngaten pripun mongko manut petangan kula niki wahyune pun badhe mandhap lho Den mengkono Kakang banjur prayogane aku kudu piye Kakang Den ngaten nggih laku pesten kodrat tumrap sawiji-wijining titah menika boten saged dipun gagapi lan angel ginarayang lan sampeyan kudu eling Gus yen sakniki para kawula niku mung butuhake pengayoman mula mbenjang malih Gus yen sampeyan isih netepi jiwaning pengayom yen Ndara Janaka pun kasembadan kenggonan wahyu ampun terus gedhekke gendung Den najan sak dhuwur-dhuwuring pangkat niku pengayomaning kawula nanging isih kalah karo wong suci merga yen ratu pengayom lan ayaka niku mung kuwasa kendel lan pinter nanging mung diajeni ing wewengkone mawon ning nek wong suci yen wong suci niku tetep dipundi-pundi wonten sak dengah papan niku Den Ndara Arjuna ya Kakang titis temen pengendikane Kakang Nayantaka lah ucap kula niki wau mangge garan sakniki sampeyan mang lumampah nurut sungapaning benawi menika lan ampun kesupen mahas ing asepi sinartana minta sih nugraning Bathara mugi-mugi wahyu utawi kanugrahan cepak wonten salira jengandika Ndara Arjuna palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamo memangun manah rahayu hai wohono tanah kolong biar padang trawangan dupi aku nampa pengendikane Kakang Badranaya tak suwun pamujimu Kakang lan Kakang Semar aja aduh-aduh saka aku Kakang kula wonten mriki mawon merga wahyu niku nek didoi bakale mlayu tekse nek sampeyan saya adoh kalih panembah sampeyan ya ditebi kalih kanugrahan ning yen sampeyan saya caket ing panembah wahyune nggih saya nyaket pun sakniki mang tindak nurut sungapaning benawi menika sinartan puja-puji rahayu kanthi rasa anteping tekad weninging pikir kang sato kandel kumandeling kaprayan mugi-mugi kasembadan ingkang ginayu Den Ndara Arjuna Daramu Ndara Arjuna wis bidal. Nggih Pak lah terus niki pripun kok kakekne mboten dawuh kula Petruk kalian Bagong ngetutke Ndara Janaka. Ora. Kowe wae gareng Petruk Bagong. Kowe wong telu aja padha wedi kangelan. Kowe wong telu arep tak kongkon. Ajeng didhawuhi napa Pak? Ajeng dawuhi napa Pak? Kowe bocah telu iki mengko arep tak dadekke siji.
Kowe cah telu mengko mangkato ning negara Ngastina. Golek ana ungganing Kanjeng Ratu Banowati. Reka dayanen supaya Banowati bisa metu saka pura. Ning wanti-wanti sing dadi welingku kowe aja